Ha hi he. Kang Mat, ya Allah, status bendino mega alau. Ngene iki lho opo ya? Lanun. Monggo. Lanun. Wih, tak tenteni. Lebu. Rima iki piye ya carane ben gelem karo aku ya? Wong sedih malah di. Wis tak tebak mesti curhat mrene iki. Gampang wis, serahkan pada Mbah Google. Saiki zaman modern, Bro. Iya ta? Berarti kayak seneng TV-TV nang Oke, Mbah Google lah. Oke, Mbah Google ngono kae. Heeh, sip, piye? Jajal. Piye carane? Masuk, ayo. Jajal ya. Ya. Kuliah Leng. Ngomong ojo video. Maksudnya? Untuk video call. Yo. Lha piye carane? Jangan ono. Desa wong iki ya Allah. Kok enek koyo ngene. Iki carane ngene. Oh, lagi ngomong ya. Ngomong iki, ndang ngomong, habis ngomongno. Dipencet iki ya. Iya, gendang. Oke, Mbah Google. Mbah gundulmu. Kamu kira aku mbahmu? Jangan kurang ajar. Oke, Google. Tips agar cepat mendapatkan jodoh. Dasar jomblo kadaluarsa. Iya maksudnya. Jangan emosi dulu. Google akan memberimu tips jitu. Silahkan pergi ke dukun. Jomblomu pasti berakhir. Kalau tidak di pelaminan, minimal ya berakhir di pemakaman. Gendah malah. Google goblok. Ratoto. Wis, lek masalah dukun gampang. Serahkan pakare. Pokoknya harus berjuang bisa mendapatkan Dik Rima. Berjuang. Wong iki sakjane lapo sih? Ngecat aku terus, telepon terus. Ora tau dibales tapi mosok ora enak kesele. Nah, tumpakane ster bunder ngono ya utawa ninja. Ya iso tak pikir-pikir sik lah meskipun elek. Utawa nukok-nukokne aku HP kek, klambi kek. Mosok tahun 2020 ngene iki cuma modal lagi ngapain? Sudah makan belum? Sudah minum belum? Sudah cebok belum? Ra kanggo lanangan model ngene iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lagi ya. Kopi sih, kopi. Oh iya, mau tak gawekno. Ayo ntar. Ini kan jagungan ini malah enak. Nama? Enak ora? Setahun ra ngopi ya. Sejuga. Sejuk. Wait.
Ya, ayo budal. Mung me dukun. Terus ngerti omahe tenan iki. Wes, tak goleki, wis ketemu omahe pol penak wis. Piye Mas ora? Tapi aku kok kendo ya. Malah kayak gak semangat ya. Gendonya apa? Ngerti dhewe. Rima anake sapa? Anake wong sugih. Matre. Yo, Lah aku dires ora metu getahe. sebelum janur kuning melengkung, hasrat tak boleh urung. Belum tenda biru berdiri, tekad harus dipadu demi harga diri. Mari kita dukun. Budalkan. Ikinya apa tuh? Peteng lho dia. Jatuh ta, Mai? Apa? Satuh sik kono iki. Apa-apa, tenang. Kene ahline ngono kuwi. Tenan lho awas lho ya. Iya, daripada awakmu dihantui oleh nganu itu siapa? Mbak Rima. Rima. Nah, iya. Iya. Harus berhasil. Ya, wis to, Dal. tenang no, ora usah wedi. Yo. Nuwun, Mbak. Mlebu ora dikancing. Nggih. Tangane mambu prengus. Piye? Enak apa? Kilo, Mbah. Celon aku Kang Mas Kanjeng Joni. Coba. Oke? Kang Mas Kanjeng berarti sentuh kang menggandakan duit kae. Duduk. Kae Kanjeng Dimas. Biyen sak perguruan karo aku. Cuman dek niku beda jurusan. Nek Kanjeng Dimas iku menggandakan uang, lah nek aku iki aku iku menggandakan istri. Dukune gokil. Wes. Enak apa tujuanmu rene? Iki lho, Kang Mas Kanjeng, koncoku sing nguber-nguber cewek kae lho sing tak omongke, Mbak. Kang Mas Kanjeng. Oh, iki. Nggih. Sapa jenenge wedoke? Rima Indriati. Rima Indria. Enak fotone bocah ora iki? Enak Kang Mas. Jal, dudoy aku. Pantes gak gelem karo awakmu. Lah wong bocah kinyis-kinyis kaya ngene. Tapi tenang wae. Kang Mas tandang semua masalah hengkang. Ojo kuatir. Ya. Sik, tenis dulu. Amsun menakan wedhus metu 5 anak 5 13 25 29 alam bu. Senjatane canggih. Modern. Choose to what line in.
the radio mode up. Line in. Oh. Ono sarate. Sarate sesuk kowe rene nggawa pitik sak ndoke loro. Seng ngendoke Loro. loro. Oke. Lah, sesuk bengine bengi ya. Kowe rono numpak ninja. Paham? Moro nang omahe Riman sesuk bengi numpak Nah. ninja. Numpak ninja. Dijamin berhasil, Kang Mas. Dijamin Kang Mas tandang masalah Hei, Kang. Kang. Berarti iki wis cukup Kang Mas. Wis cukup Yo lek ngono kami berdua ya. tak pamitan. Ya. Kupat janure tuwa. Cakep. Menawi lepat nyuwun pangapura. Ya. Godhong randu ning jero guwa. Cakep. Yo, padha-padha. Monggo, Kang Mas. Aku kira wis ngomong to. Terus telepon-telepon aku meneh. Lah apa sih nganggone aku terus? Aku ki emoh karo awakmu. Sik to, Dek, aja kesusu emosi to. Aku rene numpak opo jajan tumpakanku. Aku seneng ngarep omah iki. Paling tumpakanmu ku yo. Beda ontel. Bedamu kan lho sama sepenyok-penyok. Bukan. Lah terus numpak apa? Ya, numpak opo-opo pokoke enek. Makane metu sik. Apa numpak mobil? Metu tak teni. Wis. Awas nang aku sing aku. Tunggu, Kang.